pendaratan dari saya. Sehat, Mbah. Pate. Ruame, Mbah. Ladu Sungai Berantas. Monggo. Suasana Pelatu Sungai Berantas, Jembatan Brawijaya. Ramai sekali. Bos. Mangsul. Mangsul, Pak. Wes. Lah dalah senjatane malah tertinggal.
panas. Di. Iya. Ayo. Bukan dia. Koma. Kat mau motor kat isu nang kene motor. Dah sampai nanti. Wis jak dolan nang Pace. Jak nang pojok akhir lagi rene mong. Motor ku tak parkir nang mriku. Ini dan dia men bandang. Bapak pindah ngelere? Heeh. Ajo? Pindah lo. Hah? Pindah lo. Nggih. Nek em jere nek suwal. Hah? Pa. Ampuh tenan iki. Aku sing karo kuwi. Ya. Tolong ae, Pak. Babone ya ta. Babone iki. Sik tak putengi sik, Bro. Sik. Iki nene kidul mau. Wah, kono kok nek wong mbok kodhek lho, kidul ya, kembuk-kembuk ya. Bah. Sewenang nek kok ngono ya. Tak rorong lah dewi. Rorong lah dewi. Ya, piye? Piye? Gusti, ya Allah. Mari wae koyo ngono. Yo ape. Janarane cukup. Pempedesan. Gung. Maskote iki. Gung. Gowo, atuh ngono kok gak apa-apa gowo. Lebokno kono lho, lebokne jero pampli. Terus, Bel. Ayo,
Soalnya gak bayar tadi. Kalau langsung bentuknya. Sesuai lah kebentukan itu. Auto turun loh. Ini mulai semangat. Ini apa pesannya sego pecel nang di sing cocok. Di deliver ngono. Nah, mulai sego pecel. Nanti telek. Ayo. Wes manut. Eh, cek anak singkari pora. Sandal, cecesan, HP. Aman. Wes sama karma full seneng tak terus lah sekali. Mulane kok HP gitu. Udah ini. Oke, liputan dari Brawijaya Kediri. Kita pindah cara lagi. Oke. Ini. Ya, pun. Ya, matur suwun.